Gini gini. Cindiamo lan kowe cindi kembang. Gini nuwun Pak. Iya ya wis. Podo dikepenake. Podo. Iya. Cindiamo lan kowe cindi kembang. Sambung karo dawuhku nalika semono. Kowe tak dawuhi. Golek sisik melik ana ing sak wewengkoning kutha goreng. Lah, iki kepiye? Nggih. Kepareng munjuk atur, Pak. Iya, Nggih wonten lepate atur kuwi nyuwun pangapun. tiba padha-padha. Inggih, Ora Pak. apa-apa. Inggih, pangestunipun paman. Kula menika sampun nyepeng maling ingkang manjing wonten ing taman ingkang nedya badhe ngunjak dhateng Kakang Mbok Sedak Merah. Kowe nyekel durak moko Inggih leres, Paman. sing manjing ora sakjroning taman Blambang. Inggih. Kepara malah wis gandeng kanca marang Sedak Merah calon katresnan. Inggih leres. Ingkang minangka seksinipun adik kula. Inggih, bener. Menika aturipun Kang Mas menika leres menawi kula sakloron sampun kelampah nyepeng berat moko ingkang manjing wonten ing taman. Iki kok nganti sasane manjingna sakjroning taman Blambangan nganti ora kawista. Yo sapa durakmu sing manjing nuntak? Kula piyambak nggih dereng. Lho apa padha ora takoni? Jolang. Menika Pangeran Jolang. Pangeran Jolang. Pangeran Jolang. Pangeran Jolang. Piyaying kutha goreng metak. Wah, wis ora sae. Monggo Sedak Merah kuwi aku padha. Kuwi katresnanku. Inggih. Tetimbanganing atiku. Nalika semana pancen wis tak gadang-gadang. Besok lamun wis dewasa, bentuk isih kadange Kang Mas Yung Laut. Ya putrane Kang Mas Yung Laut. Ning atiku jeneng katresnanmu nak iso tuwuh marang sak sapa wae. Ora mawas kuwi anake kadange wong. Kadang tuwa nek pancen ati wis nyawiji dadi. Kreteting katresnan sujumedul. Kuwi aku wis nyawiji banget banget tak labu. Inggih, leres mekaten. Iki incin diamoran. Kados ben kanthi pawadana. Kanggo nambani kok geleng ati. Iki urung tanggung. Mesti bakal cabar ngunjuk gawe. Urip bebarengan karo Sedak. Aku duwe kegambar. Garwane abdi bentuk bakal tak pundhut kan wayu. Inggih. Piye kira-kira padha sarujuk apa yen mesine apa sak kurang wis padha ngerti Inggih. marang garwane arep Inggih leres menika sulisting marni estu menika. ora jeneng aku kepengin ngrebut bojone liyan babar pisan ora. Inggih. Ora jeneng aku bakal terus ben kepiye wae katresnaku bakal tak Cekak sembahyang. kasih banget. Wis, ben ngono aku derek. Monggo. Kita tunggu di kula beti, Pak. Thank you.